Kok amuk Surakarta Jayakarta Jaya Ludira. Ayo iki warga lagi. Raganya Prabu Singa Kumbang Sawadya Balane. Tapi koyo tuwek, tapi kok cowok ini. Pak gambaraken kewan sastra balan. Pak RT niate Robono terok. Prabu Singa Kumbang. Ayo Pak Sugeng, tekno Pak Sugeng. Oh lho. Iya. Mari ngari to borong Pak RT. Kowe ladalah kowe. Kowe arep mundur. Maju dene wani. Ayo maju dene wani kowe. Bolok niku Pak RT. Kecut sama Diman. Iya. Siap betenge. Sabar rame Pak RT ini. Jadi ya nih. Iki paling dadi. Sing rayet lho ber, sing hati-hati. Kowe gede-gede gak kuat. Wis kate dadi. Dadi yo Pak RT, golek sing ayu le dadi. Ayo Pak RT. Yo, aja dadi dhisik. Ayo dine ana nek, untu ayo. Ayo Pak RT semangate, aja geblak kumpul. Ayo, di mana RT sama Ayo lagi sing patrone. rayetno. Sing hati-hati lho ber. Iya, dalah. Ayo, batu mana? Raganya Prabu Singa Kumbang. Ayo maju dene wani. Ayo. Tambah bengi, tambah rame. Songolas bengi Ayo, Ayo, kemana? Singa Kumbang. Kena pecut dulu nih. Pecut sama Diman iki. Bebayane. Gretan kena. Pak RT ini kalah. Pak RT ini kalah lapo itu. Beda ono. Jalur kembangnya kan bangkuri Pak. Jodoh kembang kenongo Pak. Kembang turi bumbu pecel. Kembang turi bumbu pecel. Loro ngangkat. Peliri apa RT? Peliri ono lho. Celenge mlaku mundur. Celenge mlaku mundur. Celenge. Mundur celenge. Ayo celenge mundur Pak. Ya. Lho. Dasi mlebunya kakak nih. Ada. Ya apa ya? Ya. Ayo. Jelentik iki kok jarak. Jalur apa ini? Jalur jarak ini. Celenge kualik lho, Cak. Aduh, celenge mlaku mundur. Sano bokonge celenge ku. Jaluk apa wae iki? Prabu Singa Kumbang Sawadya Balane. Jaluk
jaluk Banturi. Banturi gak ono. Belain senari bawon ya. Hai. Kegeden. Celenge kuali lho, Cak. Aduh. Bokong itu celeng arep iki. Oh. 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 Hai. Awas. Asik ya. Aduh, celenge semok. Aduh, wis lemes Pak RT ini. Aduh. Dadi jaluk lagu-lagu kaya iki. Ayo gledak dhisik Pak RT. Seneni ya mbak Mas Siti. Caki. Wambokane kembang kemis kaya ngono. Gari Senin Kemis sano. Bu. Jenggele tangi maneh arep kondori yo gandrung manuke kodang manuk kodang mencroke ning babak gedang ojo mencrok babak gedang mencrok sing pinter ngandang Ayo, ledak gerak loh ya Pak. Alah. Ayo, goyang bokoke. Duit tak tuh, gendang duit tak gendang duit. Wes, ajur 19B. Ayo, doyan bokoke. tangi maneh arep kondori yo gandrung manuke jalak manuk jalak pencrokan ning ana jagak aja mencrok ana jagak mencrok sing pinter manjak riri sawuk Ledak ini isore sinden. Aduh, jiane iki. Ayo bokoke goyek. iki dadi apa ora iki Hah? Lek delok ledak Ya, ini isore rame. sindene koyo dadi. delok modele kaya iki Ayo, yuk, dalan. Yuk. asik asik Ayo Pak RT, bokoke Pak RT. Asik. Asik. Yuk, wes ora manut tegang. tangi maneh arep kondori yo gandrung manuke sriti manuk sriti pencrokan ning wite ranti aja metro wite ngeranti metro sing dadi peniti Aduh, weh, jegloman weh. sirai jugel Pak. Sirai jugel Pak. Aku tak malih iki Mbak Ya ketobrok aku. Allah. Lah wis senengane ledak di isore sinden kok kuyuan wis kapok. Salah dengklekku iki. Mundur ini iki wirang seumur hidup iki. Gendelet duit. Gendelet duit. Gendelet duit. Gendelet. Asik. Asik asik. Asik asik. Cek.
Ya. Ya. Dak gentak gentuk. Jenggele tangi maneh arung gondore ya gandrung manuke jala Jaluk apa ya? Lebu golek bojone. pencokane ono jaga aja menclo ono jaga menclo sing pinter maca lili sawo glindak. Aduh, ngene ya mele. Cak Sis Kadir, bojomu tak digletaki, Cak. Wis, golek sapa iki? Sing jaran wedi. Ayo. Wes. Ora. Hei. Waduh, iki Waduh. mangane apa iki? Mangane gol. Wes. Ah. Oh. Wes, kelebon tenan saiki. Hey. Iya lek mangguyon lek saiki mlebu tenan lek. Wis, dadino kabeh wis tambah rame. Jaluk apa? Yang lagi jaluk kebru. Ayo. Dah, cocok iki. Cocok lah iki. Wis. Ayo. Wis tekno. Jaluk apa iku? Mene dijakno lompok ngene bojone. Jaluk apa? Wis tekno iku bengi iki. Mene lompok ngene. Jeblem ambek lompok kene iki. Oh, pele jeblem. Iya jeblok lah iki. Ya justice lah iki, Dong. Lah apa iku? Sapa kuwi dadi ya dalah tenan. Rada Pinter dodo. pele jeblem. Prabu celeng sergi tenan. Ayo. Jeblem nyamper lompok. Jaluk opo maneh? Oh. Yo dipoto, yo di video. Waduh. Enggak dhewe jaene terusan. Ayo. Iku lapo ae. Iki guyon. Ayo. Wis ganti lilin no. Ganti ulu itu. Oh alah. Wis semayanan iki.
Lah tenana. Ayo sawer. Ayo disawer. Aduh. Jangan Aduh. Melayu. Celenge Melayu. Bapak Aduh.